sehat nyanyi ning nggone gebre mondi. Ayo Mas, munggah ning panggung Mas. Dalam monggo. Genahno lho Mas apa Mbak? Mas sinten? Aku kadung Mas Mbak ku banci. Ayo Mas, kene Mas, mlebu. Ayo ana wektu ayo Mas. Mataraman sepote, turuk turuk. Wah. Sing di panggung kau. Ayo, ayo, monggo ingkang pundi menjal ngajeng mangga. ayo Mas, nggone panggung Mas. Sikap. Hotel iki hotel apa-apa. Awas nek kejaduk. Bumi kono gawe nang gurine dalang. Kono melok mbakku. Aja lungguh kene. Bocah iso. Kuwi kene iki nek aku lho gak apa-apa. Kene Bu. Nah, lungguh. Monggo dipun tasaken mikipun. Badhe ngaturaken menapa Kang Mas? Paling tepung sinten? Paling asma sinten Mas? Mas sinten enake? Wis padha ae mas-masing. Nggih, monggo. Aturaken menapa? Kangen ati, monggo. Duit. Napa piyambak? Ingkang pundi? Nggih, monggo. Nah, kangene ati cocok karo sing tak rasakno. Tenan. Nggih. Alah, anu Mas kanan apa kiri idul kulon dalange bingung. Bingung kabeh. Ah, kanan sing paling kanan. Lah, bocah sing irunge pesek iki. Iya. Ora iso pesek kok pesek itu apa? Tidak kresek. Tidak kresek itu Pak motor metik ya masih pesek tapi cantik. Anu, lali aku urutane. Kesake kono kesel ku capek. Tak kasih pring kuning mentolong kali sapa ora kepengin ngetok lencer kuning berarti sapa sing ngrasa kene. Durung tau ketemu. Nah, kok kok tak. Monggo dados kangening ati ya, Mak. Tawangne wis ayane ora suwe tawangne. Aku